Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Para sederek kula, para dulur kula sedaya mboten wonten ingkang boten terkecuali. Mugi-mugi panjenengan sedaya dipun paringi kesaenan, dipun paringi kasembatan napa ingkang dados hajate, ampun ngantos putus asa anggenipun nyitak-nyitakaken napa ingkang dados legetipun manah. Alhamdulillah enjing menika ngisi kondisi sedang prihatin sedang free nika kalih Pak D Komari kalian sak pindhot dagelane Kanjeng Pangeran nika Pak D Komari di nika tengah jengipun njen wayang griya ciptoning jenengan ciptoning niku cipta nika njaluk nyiptakaken wening nika ya ati kang mening sapa ae sing mlebu rene supaya dipun paringi kalih Gusti Allah atinipun manahipun dados ati ingkang mening. Terus malih ya minta raga, minta menika njaluk raga nika ya raga supaya raga sing elek diganti karo Gusti Allah dadi raga sing apik. Dene kok jeneng wayang, saka niku jeneng wayang. Wayang menika ciptaning menika nom-noman sing dadi satriya ya dadi pendhita. Satriya niku saka santri, satriya, santri. Satriya nika san nika siji, tri menika telu. Dadi nyawijike balang telu, memayu hayuning jagat, memayu hayuning bawana, memayu hayuning kawula. Wonten malih ingkang ngendika dene satriya menika nyawijike barang telu inggih menika siji memayu hayuning raga, memayu hayuning jiwa, memayu hayuning sukma. Nika pelajaran-pelajaran. Contoh malih niki rada bahas gamelan. Gamelan niku ditata sesuai pakem. Makanya ana jenenge gender. Gender nika adek-adeke menungso, genderane menungso. Menungso nek lahir cenger nika mesti nangis. Gak ana nek lahir cenger terus guyu cowok kakaan kaya Pragota. Kaya nopi ya. Mboten wonten. Menika gambaranipun gender nika genderane menungso. Menungso niku nek wis kadung urip lagi lahir kudu duwe urung ngerti apa-apa. Ning nek wis ngerti apa-apa kudu duwe adek-adek, kudu duwe gendera. Nika gender. Nah, mungkin slot umure tambah terus golek saron. Nah, ini jenenge saron. Nah, niku saron. Sarana piye? Menungso niku kepengin nyedak karo Gusti Allah niku karo Kanjeng Nabi niku saranane piye? Nah, iki kudu duwe adek-adek makake teng dene gamelan ana jenenge demung adek-adeke menungso. Jadi menungso kudu duwe adek-adek ingkang jejeg supaya nyedak karo Gusti kang murbeng dumadi. Demung. Manten ngoten wonten sing jenenge bonang. Bonang nika nggegeri. Bonang nika entuke nabuh nika luwih cepet, luwih disiki tinimbang saron utawi demung. Tegese mbok nang kok kendang ditambah. Ndang nang cepet. Gong ditabuh. Gong. Ya nang cepet kowe nyedak karo Gusti Kang Maha Agung. Ngoten maksudipun nika karepipun ngaten. Karepipun ngoten ning akeh priyantun ingkang kirang memahami. Nggih mboten sedaya rata-rata memahami.